Kimia saking kelas 11 MPLB setunggal nomor absen 29. Ing video menika kula badhe nindakake praktek maos teks peran tata cara acara perpisahan sekolah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para rawuh ingkang kula kinurmatan, Bapak atau Ibu Kepala Sekolah SMA Nusa Bangsa, Bapak atau Ibu guru, adik-adik kelas 10 lan kelas 11, lan para siswa-siswi kelas 12 ingkang kula tresnani. Kula ngaturaken puji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala amargi ing dina menika kita saged bebarengan makempal kanthi sehat kagem nglasani acara perpisahan kelas 12 SMA Nusa Bangsa tahun ajaran menika. Mugi kanthi rawuhipun kita sedaya ing papan menika saged dawuhake rasa syukur, rasa guyub lan rasa tresna dumateng sekolah ingkang sampun maringi ilmu lan bimbingan tumrap para siswa. Para rawuh ingkang kula ajeni, sepados acara menika saged mumampah kanthi tertib lan runtut. Semenika kula badhe maosaken susunan acara ingkang sampun katur, mugi dados kita bebarengan ing selabeting acara punika. Susunan acara ing dinten menika inggih kados maketan. Setunggal pambuka, kalih maca ayat suci Al-Qur'an, 3 nyanyi lagu Indonesia Raya, sekawan sambutan kepala sekolah, gangsal sambutan perwakilan guru, 6 sambutan perwakilan siswa kelas 12, 7 prosesi perpisahan atau serah matur nuwun kelas 12, 8 pagelaran seni atau hiburan, 9 pesan lan kesan saking adik-adik kelas, lan sedasa penutup. Setunggal pembuka, kanthi mangkono acara menika kita wiwiti kanthi maos basmalah bismillahirrahmanirrahim. Kalih maca ayat suci Al-Qur'an. Sepados acara menika pinarengan kelancaran lan keberkahan, monggo kita mirengake pemaosan ayat suci Al-Qur'an ing badhe dipun aturaken. Sampun rampung, matur nuwun. 3. Nyanyi lagu Indonesia Raya. Para rawuh kula aturi ngadeg kita badhe nyanyiaken lagu Indonesia Raya secara bebarengan. Matur nuwun, kula aturi lenggah malih. Sekawan sambutan kepala sekolah. Acara selajengipun inggih punika sambutan Bapak utawa Ibu Kepala SMA Nusa Bangsa dumateng panjenengan kula aturi. Matur nuwun sanget. Gangsal sambutan perwakilan guru. Sabanjuripun kula aturi perwakilan guru kangge maringi sambutan dumateng Bapak utawa Ibu kula aturi. Matur nuwun. 6. Sambutan perwakilan siswa kelas 12. Selajengipun sambutan saking perwakilan siswa kelas 12 ing badhe ngelahirake rasa syukur lan pamit dumateng adik atau kanca kula aturi. Matur nuwun. 7. Prosesi perpisahan utawa serah matur nuwun. Para rawuh ingkang kinurmatan, sabenika kita mlebet acara iti. Inggih punika prosesi perpisahan lan serah terima siswa kelas 12 dumateng para orang tua. Prosesi punika dipun pandhengani dening Bapak utawa Ibu Kepala Sekolah, monggo dipun aturaken. Matur nuwun. 8 pagelaran seni utawa hiburan kagem ngrembakake swasana kita badhe nyekseni pentas seni saking siswa-siswi SMA Nusa Bangsa dumateng peserta pagelaran kula aturi. Matur nuwun. 9 pesan lan kesan saking adik-adik. Acara salajengipun inggih punika pesan lan kesan saking adik kula aturi. Matur nuwun. Sedasa panutup. Para rawuh ingkang kula ajeni sampun dumateng pungkasaning acara, kula ngaturaken matur nuwun dumateng sedaya pihak ingkang sampun nderek nyaksakaken acara menika. Mugi para siswa kelas 12 tansah pinarengan sukses lan saged nggayuh cita-cita. Acara menika kita tutup kanthi maos alhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.